Kancaku glimang ya. Hihi, dalane lho. Yang ngene. Gila, wis tak kene dalan lah. Cilik gila. Kene dalan san. Yo. Oh, he. Aho, he ha. He ha, he. Oh, ha, oh, ha. He ha, he ha. Ayo, ayo. He ha, he ha. Balik dah, balik dah. Balik maling, balik maling. Engko kena ban lumur dhewe wi. Beh. Ngono lho, aja didandani, Pakno. Iki lho sing ngawiti ya Kakang wis kepenakan sakmene iki. Ya ampun, ya ampun. Ya ampun. Ya ampun. Ya ampun. Ya ampun. Aja liwat kono, liwat dalan iki tok. Celenge liwat kono lho. Ayo iki lho, del. Oi, ya ampun, Lah iki tinggi ngene kok liwat kono iki. Ayo. Jamping Kang, kancaku jamping. Jangan usah lah. Nyapung sakmene tahu to. Alah ora nyatane kon dhuwur iki lho. Alah ora. Yo, ha he. He ho. He ha. Wes, saling berebut, Bung. Saling berebut, Bung. Tumpaki, Bung. Alah. Arepe mau tuntun. Yo. He ha. Langsung del munggah kok ngene. Yo, get, wes. Ayo. Ayo kuwi denten. Lah ngono lho, beh. Ware. Her ha. Her. Woi. Yo wes. Tenang, santai. Jelahnya. Neng ndi kuwi? Neng ndi Kang? Rono sik balik. Ora iso balik.